ngajikat mangi Bapak cinta kang gue bengkel, bapak man kang gue jagir, kiringan kenang emani ngaturakin matur kesuhun bapak man. Bapak esipa mama esipa sing sumur dadep, mama adi bos toko sumur dadep. Aja lali bae selawase, bapak yeyen gang macan. Mama yor jenune kedikang paling eman aja lali bae selawase. Mama yor sumur dadap papa Iqbal, papa Santi sing duwe pelawan. Papa Nisa gedhi sarang bos baso sing duwe KMJDB. Kiningan kenang eman nih najan ragane Pak Angga bos baso sing duwe KMC. Bapak Dul bos pasir kang ngajikat mae gedik papai oom sing sumur dadap. Ajarani papai Nisa sarang bos baso kang duwe KMC dewek sambat ini kang ngajikat ma dewek. Ajarani mas Rawesi kang narada katuran sarawi langkung saya tampi panjung gremeni pun adik mulai pirangaken yang selebat yang pintu selamat tangkap wonten suara gemuruh suara yang pun apa niku suara yang bidotama adik sinten kang bidotama bidotama yang para dewa jawa tosang yang sarang suyudana adik paring keterangan pun apa yang kang dados margalantaran waktu rumijina diguru sampun ngandikayen wonten manusanya lawadi manusia niku nggih sayudana rawuh ning kedewatan ingkang maksudipun badhe ngaturaken usul maring dewa ingkang dipun usulaken kang punapa sababe sami-sami kakitangun bau suku sorosoran anak putu wonten sing dibedak-bedakaken dewa ngeman si sayang maring pendawa kemawon nanging ning suyudana maring kulawa dipun upapirakaken dianggep dewa niku benci sengit maring kulawa kakang tolak piyambake maksa sulayan ning rembug terus perang ibur bito tama nanging boten kakang sangkem boten kakang duga malah tebih sarang kira-kira siudana sakit namni kaprawilan yang para dewa jawata sangyang sedaya para dewa jawata sangyang jamuk mering siudana sedantan samya gempar libabadan pacing kadu suluh halubu geni bubar ketawuran melajar sarsaran kakang melajar melebeting sebeting pintu selamat tangkep teras kebujung mering siudana sesambunnya kakang lembu lebet wonten ning slebeting bali marcuk undam manik kakang kagiat wonten cungkring gering bagal buntung punapa sampun dangu tenembe kerawu nembe kekemawon rawu waduh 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 mangga gel kaprios mari ngadi guru kentah sakemau menong-nong mata menang-nang sakecap ora bisa ngucap mamai nopal papai adem
minang kene tuan ajat serang bapak mantang wejat kiri bapak dulu bos pasir jenune gede mamai adi bos toko sumur dadap papai sipa mamai sipa gede papai cinta kang duwe bengkel papai yayene gede kang macan ajar adi papai wildangan bapak mat bos batang pamayor jenune gede sambate ningang kajikan madewi no la do go matur kasun ingkang tanpa upah cungkring garing bagal buntung suyudana bagi langkung sang ketampi panjeng ramanipun manggur tampi kyai pondek kyai tampi sawata dindingin kang kudu tak periksa nah punten maaf amit supados siplin siplin ku apa lo kering tertib aman terkendali dispilin konon ini dispilin disiplin sungkring nah bulannya terkait pesan beduk wayang awan gak wong ilat jawa ngomong-ngomongin telek dari maksa pego padahal ngomong mongon-mongonan belunya ilat tinggul nggak ada semunggu kula kang dugie ulu dingin ya kang dipriose ya ulu yang dingin sering kula kang tekai ulu dingin ya nyuwun supados enggal dipun prios maring manggurwe ngulu atawan dingin mengkonon yasa beci cungkring garing bagal buntung tekan kedewatan perlu apa sadereng ngajeng wingking ler batin dunia delahan resapan jenengan mangapunten sabudaya kelepatan kau sanes kemawaniku malancangku maki kang lungkang lungkat wantun sakuda kuda raja karanten pun kaula kumawantun munggah ning tanah kadewatan caos ngarsanipun mangguru mboten katimbalan ya ora dadi alang asal aja maning-maning mbah nggih matur kasuwun. Papai Wildan, Papai Mat Bos Bata, Papai Oom sing sumur dada, Papai Nisai Gede, Amuati Bos Motor Bijan Tumbon Dewe, Sampunani Papai Santi, Papai Iqbal, Kang Kajikat Maik dene kang dados kapriyogian tansanes badhe ngaturaken sembah pangapaktos nyuwun supados katampi mugia konjuk ngarsanipun mangguru nyadak terima sembah cungkring dalem yen perlu emung ngaturaken sembah ning dewa resusa mungganing kadewatan man ngarca padaga padabai asal tingkah lakumu bener persasat nyembah ning dewa nggih matur kasuwun nenten sapung kuring bektos mulaku badhe nyelartaken masil ning ilmu maring mangguru upami cocok sampun kawatos jajan taning warung kula sing ngitung mokatan pengen dahar sapole
sirasi kaya kuda lumping. Nginum saulie sirasi kaya seling. Arep nyalar takon ilmu apa kang kula selaraken. Urip urip lho urip manggone teng pundi nyuwun supados enggal dipun terangaken purwa mengkonon si ora susah doa munggani kadewatan man takon urip sian ngisun ya bisa ya nah ya bedae panggonane ngurip weruh ning ndi urip ku menenganing tolok tolok ku jagat apal gempol apa kablok tolok ku dudu gempol palimanan barat ya kan siaran yang mandurip dudu urip bos lektor mandurip jangkrik dami sumlang ditinggal kari sumlang ditinggal lunga sesempati mamai nopal papai adam tuan ajat bapak mansing duwe jagir bapak dulu bos pasirnya kedik sempati ningkang kajikan makang kajikan madewe kabumi kiongan mas pendol mas ayangnya keding pamayor sumur dadape kedik pamayor jenung papa Iqbal papa santik kang duwe pelawet aja lali kang kajikan mas lawasi kering tergantung urip yang apa dingin lho yen manusia uripe manggun ini ngambekan manusia ini ngambekan kapan wibitan nah ambekan ini di lo kecil ya ambekan yang wiwitan niku yang dinamakan klorofil kunku bahasa ilmu IPA SD klorofil yaitu daun jika siang wiwitan menyerap karbon dioksida mengeluarkan oksigen dadi yen wong awan ngaup ning sore wiwitan kerasa adem karena disitu banyak oksigen jika malam wiwitan iku menyerap oksigen mengeluarkan karbon dioksida mulane yen bengi aja bening sore wiwitan ku sesek ambakane rebutan karo wiwitan nah wiwitan labakas jim setan priprayangan siluman-siluman tong-tong beridur bisa lembut ayo ambakane ning di uripe ning di karo apa mbakane? Iya mbakane karo menyan kapan selembrengan apa nih menyan berarti setan lagi ambekan menyan sampun lali bae selama sih seneng kamu hati bos motor meja kan belum bon dewe abu mikiongan mas pinter mas aja kebuk sarang papai si mama si pai ke dinggong sumur dan bapak paman kang gue jakir
sambat ini kang aji kata tumut ora perlu jombongan kabeh kentenan majikanmu Mbak Amon arane sarobot robot menyang kuning jamak gendong kajawirang kajaring sem kajawirang kajaring sem ning pikiran ketik minang kenikang duwe bengkel papai oom sumur dadar papayor jenun aja sok lamun papai nisai ketingkang direngak papai yeyen saking gang macan sampunali papai wilden bapak mat bos bata dewek bos baso sing duwe KMJ ajalan islawase papa yoro sumur dada papa iqbal papa santi wong kang duwe pelawan papa nisa amur masih kelingan masih marta panjenengan jawata paring idin kula badhe matur badhe ngaturaken sembah pangapartos nyun sipados katampi maring jawata ya dek terima sembah kapinggalih kula badhe ngaturaken usul maring kanthi dewa batara guru kang dipunusulaken kepunapa supape sami-sami kaki tangan bau suku sorsoran anak putu wonten sing dibedah-bedakaken bidung dalang kepiting sapa tampingan bapai si penge mamai si penge grup sumur dada kaya pendawa dieman disanjung dibombong disi disayang maring dewa wonten sing didadosaken sakuning dewa wonten sing didadosaken dewa kamanusan naik keng puna pasababe dewa maring sidana kurawa dipunupa pirakaken dibenci disengiti dewa sering saja dolan mampir ngamarta nangin ngasina bating sejen punapa beda punapa sampun nalima mama yara jenune ketik sampun nop digawe lamun abuni giongan mas pendul mas ayan masih kiri punten maaf amit matur mangku iya priyen cungkring pripun upami kula ke mawon sing mangsuli pangandikaning Gusti Sidana iya kenapa nggih matur kasuwun papai sipa mamai sipa sing paling setia wong sumur dadap sampun nok digaweng lamun kang kacikat me ngaturaken naturi kesuhun digormati kang kacikat made prateng madyang grenggang ran renang hana renang hana ketemu naraya Thank you.
sam nyawi hmm.